iya. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Ora serok. Lah iki lho, tak anteni. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentil. Ora doyan iki lho gambarmu. Nah, niki Mbak Yu Widodo. Cocok. Wow, sinden cabe rawit, Dik. Yo Mas, spote sing pas, Mas. Yo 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 yo. Yo. Hey, hey. Hey yo, hey yo, hey. Berjel, penjeringan pun tepang kalian Mbak Widodo mereka. Gila tepangnya sampun tapi pripun gila nembang ya meten apa dan bincang apa nama game lebet paut dolar ini ki. Dalam? Menyakmu. Lo pernah sekolah tadi? Umure wis akeh sabare aneh karena iki tok lo. Lo kok sih cili? Bentar ayo. Cabai rawit tuh ya. Gak ngerti. Woi letak wangi. Aku orang gak apa-apa kok diwangi toh mas. Iya diloknya karena percaya lho. Diloknya ya bener lho, cangkemi kono dewe ya. Lebihnya becahnya dibantu kok malah. Dibantu lho ngaku rambutannya sampean, bantuannya sampean ya rambutnya kok. Dek, yus barin kona cil. Eh, guloknya pecel dek, campur kulup pangan wong loro. Iya. Kok rumang saku maju ya. Lah sampean wani po karo Mbak Widodo. Lah pani lah sentir mas sakmono lho kok iso. Mental nganggu gedangnya. Sewengi loro. Nah, coba. Adep ana Mbak Win. Niki to? Heeh. Oh, percil. Kowe ngeremehne aku to, iki cedak omahku lho kene iki rono duk nek iso. Iya, Dik ya. Mbah. Lho, iya ngono lho, Dik. Ya, ya aku ngro omahmu. Iki cedak omahku lho mangsamu kene iki. Iki daerah iki daerahku tok iki daerah kekuasaane percil, apa ora roe kondange percil? Dong lor percil. Mateni bayek. Dong kidul percil. Mateni bayek. Dong etan percil. Bayek tak pateni. Ora nek sing tuwek, Dik. Ora wani karo wong tuwek, goblokmu wani karo cah cilik. Kowe ora ngerti aku, eh. Cah nom-noman kene kabeh boloku senene. Tenane. Iya ya. Iya. Nah, ya ngono lho, bener. Nah, lha awakmu mudun dikeruyuk cah kene bosok. Lah aku ora malah demen dikeruyuk, timbang ora nek sing ngeruyuk. Maju, Mbak Wit, maju, maju. Sajak malah. Apa wani, apa wani ya. Lah kok apa wani karo aku? Tak jokne. Awakku saiki ape omong apa kowe cilik ae lho mandek cah sak mene kok. Alah, alah. Paut, paut. Ora apa-apa, paut to lele. Lho, rupamu ngono irungmu mekrok. Lho, lho, malah ngelokne irungmu mekrok ya. Ah, Mas ya irunge mekrok ora masalah. Sing penting raine kan mingkup. Lho. Jangkrik malah mingkup tak iwangi. Mati opo kancane mbok iki. Tak iwangi, tak iwangi. Apa direken aku wedi karo awakmu? Aku mbok yo wedi karo awakmu. Do Widodo. Cil percil rasa mengomong banter irungmu mekrak mekrak kaya sukle ya. Ayo dik aja wedi to aja wedi alah sebagai wong lanang kok maju to maju. Maju aja wedi. Dodo. Widodo. Gaya mu apa? Cah cilik. Ben. Entut ya ambil enak. Salahe kok ambu. Nyapel entutku dhewe, entutmu ae. Mangsamu apa? Mangsamu dot. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki-saiki. Saiki biyen. Tinggine munggah amben. Matine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Omonge digenane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Mangsamu. Dik, sing ngene iki lho. Iya, iya, iya. Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya dhewe dot. Agustus Januari. Kapan kok iso Agustus? Parian, parian. Oh, putus gak putus hari ini, Do. Dunia tidak selebar katok kolor. Daun kelor. Daun kelor. Daun kelor. Iya, iya. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Ora serok. Lah, iki lho, tak anteni. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentil. Ora doyan iki lho gambarmu. Anteni ketemu. Ngono, Dik, sebagai wong lanang ngono, Dik. Ora mageri, nyeklekno gapit, ora nyegeri. Ora duwe duit. Ya kowe kuwi, engkau. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentil, ora doyan. Iki lho gambarmu, eh, walik-walik. Wes. Alah, alah, wedi-wedi. Wes. Wes. Heh? Alah, rayu wedi-wedi. Wes ki mau. Wes. Mek kaya ngono kuwi mau, Cil. Lho, gak wedi ya kowe? Lah sing tak deni ki opo?
opo lek karo kowe? Ayo. Ngapa? Opo sing tak deni? Nyepelekno wae karo Widodo. Nyepelekno wae karo aku. Aja kaya ngono wae. Aja kaya ngono wae. Rumangsamu opo? Mangsamu opo? Lho. Yudhe kocok kok. Mangsamu opo? Mangsamu opo? Oh, sengkuni, sengkuni. Aja wedi to, aja wedi. Kok aplok ngono lho. Ya to ya. Kok aplok kene kok. Bang endi to, Dik? Kuwi lho ngono kuwi. Rumang saku kok er... Dang, ini orang seru orang sotel no. Orang. Ini lo gambarmu, ini lo. Orang wani lo kejane karo lanang kacangan. Nah, kacangan, kacang kayak dekmu, cilik. Nah, orang wani lagi. Bisa pelorak-pelorak orang yang balani. Kuaplok lo, kuaplok lo, kuaplok lo. Kuaplok. Wah, tak. Sialas gosok. Alah, alah. Wah, sikut gelosor gue malah. Oh, tak pancal tenan gue malah. Nah, hantemen, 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 hantemen. Nyok, hantemen. Nah. Alah alah. Nah, ha. Bosok prawe. Nah. Balesan. Balesan cel. Balesan. Nah. Balesan. Alah, alah iki lanang opo to, Dik? Dik. Kowe iki lho lanang opo? Heh. Iki lho wong iki kaya aku lho. Sebagai wong lanang itu tunjukkanlah kelananganmu. Kelelakianmu. Iki lho. Sing ndi sing ndi sing diantem sing ndi sing ndi. Wong ngene kok kira wedi lho. Alah, apa nek kae. Oh, sing suwi, sing suwi. Keri. Iya. Nah. Iki lho cah kendel iki. Ndi balesmu? Ora mbok bales. Eh, syukur amat ada kok tukang becak, Dik. Ya wong culun. Syukuran ku ki. Eh, kaya pecah idiot lho sampeyan iki. Aku arep daftar tentara. Tentara. Tentara ya ora kene iki lah kok bakul sate Madura lho. Gondrong dangdut wi, Mas. Kene cemet, kene gondrong. Lagi Pak Delang niki wau aja berwelas. Lagi. Monggo berwelas. Isih Mas, isih, isih. Aku tak nyambut gawe isi yo. Lah wis lho, wis isih. Ayo bro, masih bersama Super Jo di goyang. Si usah riko kadek ngaling-ngaling manik. Gawe-gawe iso weruh dhewe riko sulaya iso weruh dhewe dong riko manggih demen larene. Yeah!
Tanggapan ngelasne. Pun bos. Udah ada ditangle nih ini pola nih karu-karuan bucah ini. Niki ngeten Mbak Wit. Angge. Niki mirungkan pundutanipun penjenanipun Ibu Sekdes. Niki mahal ya kan? Angge, Ibu Sulin. Liannya nong setenggal kalau pindu dia. Lah mau buatin apa-apa. Bucari Ibu Sulis sih. Ngeresake mendembetuan penjenengan ibune. Sing pun yuswa 75 tahun, nah. Anake Mas Percil. Gau. Iku anakku lho. Wah. Gau. Aku wegah anake kowe. Aku ndek mbok. Tatune lho elek mesian. Awakmu aku ndek mbok, aku mbok kencal-kencal ndasku benjut. Iki mboke kowe anake terus kita Mas Yudo bapak. Mboten-mboten kowe anake, iki mboke. Kowe tok-tok anake bapakmu akeh lho Dik, anake wong akeh. Oh iya, jadi rakar-karuan lah dan ya. Terus aku dadi lee. Lee piye to sampeyan iki? Iya dadi apa-apa tedhek kuwi dadi apa kono lho. Wis bae lah, Pak. Pakmu, anakmu iki mau neng dilek dolan, Pakmu. Mbok digoleki anake wis tuwah ndek iki wayahe ning omah lho, Pakmu, wayahe Pakmu. Ra mentolo mangan, Dik, bojoku kaya ngene ae. Eta-eta iki tuwek ngono lho Mas. Ya tuwek nemen biasa umur 50 ngono lho. Lah iya ya kenomen to wong anake wis tuwek umure wis 49 mesuk mbok iki. Anak pupon, anak pupon kuwi kan termasuk anak asu. Anak asu to. Anak kirik tak tapo lambemu tenan. Jimuk saka panti asuhan. Asu. Kurang hae kowe. Wah, cah-cah tuku ya putian tok. Anakmu ora kenek diatur. Piye to Pakmu jane nek ndi? Angger muleh-muleh mesti mendem. Alah mendem toh. Mendem terus karo kanca-kancane. Ombe banyu, banyu londo kuwi toh. Ombe, yen ombe banyu londo lho kene-kene wong e mendem. Ya kuwi rumah saku koyo cokrek toh Pakmu. Heeh. Kene ning warung lho kancane karo Pak Jakun. Mosok
Wita gondok-gondok bawa wita. Maksudnya gondok mulia, mulyana. Mulyana. Oh iya tak kira gondok gue mau. Halo, mulai lah, mentem lah. Mbak. Yuh. Dapurmu nu mentem lewele. Pak Aimu pak. Kenapa Pak Aim bukan Pak nih? Pak Aim bukan Pak nih? Awakmu pak. Awakmu bong Aimu nuno. Awakmu bapak. Mendem rasa dar goblok. Yang ngono wito mesti mulai mesti mendem anakmu ra kena diatur. Wis jar. Teka-teka mesti bengok-bengok deh. Anak dhewe teko ya, Pak. Aku jaluk dikawin ke. Mendem-mendem mau jaluk kawin to, Pakmu? Aduh. Aku terneng nguyuh sik, Pakmu. Alah nguyuh kono ae lho kabeh wis do ra doyan e kowe. Ora doyan piye to rumah sammu yoga-yoga nek sing doyan ambek aku iki. Wis kene lho nguyuh kene. Aku nguyuh kene napa apa ya? Ora apa-apa, ora apa-apa. Eh, kamu. Kowe njaluk. Ladan. Waduh. Kepleset. Nyapa bapak? Lunyu yo tak iteki. Bapak picek. Menyapa? Menyapa? Bapak ngidek cecek. Walah. Purel jangkrik. Entekne duitku. Mer. Ini ngopo kowe, Le? Tak bagus kowe kok amben mendem njaluk apa sirmu? Aku lho ngomong lo karo mbokmu njaluk rapi mbok. Njaluk rapi karo wedhus apa piye? Wedhus cucu karo. Ini rambutmu iku apane to, Le? Le wong kuwi ganteng-ganteng lek rambutmu ireng malah kok padakne karo rambutnya kirek. Aku gawe turane weke bapak, mbok. Bapakmu ora ngono kuwi lho, Le. Wewe melu karo gonjo kuwi apa piye we mau? Bolo kumbaku ber. Senengane. Bolo apa Mbah Kuber bolo apa? Nyambut gawe. Mbah Kuber ora tau ngono kuwi. Kowe njaluk apa Le? Rapi. Rapi. Hmm. Saiki. Heeh, Mbok. Tenang. Tenang. Ya wis. Loh kok ya wis to? Lah wis duwe musuh apa ora to Le? Aku njaluk rapi karo Purel Blitar, Mbok. Masalah njaluk Purel. Kowe kok kuat ngopeni kowe? Penggian mendem-mendem ngopeni Purel kae pacane wedake tok e karo tengah yuda lho, Le. Kowe kok katok e kae larang lho, kene senge kae katok. Wis ditukokne. Heh, kuwi mbiyen bekas e bapak, Mbok. So, aku sudah sangkut-sangkut bekas mu, sing di, sing di. Kowe tau ngeling ke pakmu pura Blitar. Sing di, wong sing di. Sing pojokan. Songo-songo kae to apa berlian? Songo-songo. Weh, duk sing kuwi. Sing di? Sing nomor 7. Nomor 7. Kok 7. Oh, 7. Mbok, aku njaluk rapi. Iya, wendang rapi ora pura. Nyapa to nyapa iki nyapa? Sapi bengah ngono to, Le. Kudu ngentut. Mentem-mentem kok. Ndak ee. Aku jaluk dirapekne. Jawaban wonge ben lega. Karo sapot tali. Bapak. Mbokmu lho paten ono. Mbokmu lho paten ono gek paten ono. Omong ono to. Ya sing jelas nyanyine. Karo sapa tole. Pak, apa? Lene karo ngarepe rada aja banter-banter. Kon piye to, Lik? Kok pitu pakmu kok angel men to jaluk anak-anakmu pakmu. Saur ono jajal karo sapa tole. Sopot tole. Tolmu lho banter-banter. Karo bekase bapak kae. Duyan e bekase bapak. Lem we. Lem tenan. Nan. Iki lho. Weh, ketek bapakmu bekase bapakmu iki. Iki lho. Gegede. Yo. Hey. Yo, hey, go, ya, yeah, ya, yeah, hey.
mbok aku tak budal nyambut gawe. Nggih, Bu Carik, Bu Sulis. Raja. Minangkani pundutan Bu Sulin. Suling nggih. Yen mangkono. Wis sampun, pun sampun. Wis, dereng buyar repak niku, Bu. Ha nggih, dadi buyarke. Nyambut gawe. Dereng manten. Mas Yudo, Mas Yudo, monggo Mas Yudo. Mah, mah. Kowe mesti ngono ngerok-ngerok gah. Mah barno kene wis kesel. Wis gah aku. Kesel aku. Ayo, Mas Mas Prisma, ayo Mas Prisma. Apa Mas Mary? Iso pro ta jane? Ayo balik. Kowe lho kon mulih nyanyi ya ket mang. Sirku terus dikongkon kok ora dikongkon yo ora nyanyi kok goblok terus disindan ora butuh nyanyi kok awakmu butuh nyapun ning kene madol cangkem. Yo ora no.
Eh, nek baju nang isor kena lho. Lah aku ora nyapa-nyapa, aku nek ngene golek dhuwit kok. Lah ndi lho golek dhuwit? Ndi dhuwitmu? Ya ora oleh, nang sing oleh lah aku gelah genah lek dhuwit. Lah lho aku ya maksa. Heh, kene lho, kene lho. Ngono kowe. Sing jan opo? Ya ta. Yen mengkono dik aku tak dik nyambut gawe. Doan sampun katur Mas Percil. Nggih. Niko minangkani pundutan panjenenganipun Ibu Sekdes. Nggih.